Ya, malah dawuh sing ndak tampa iki ana bintang tamune barang. Sapa? Ya kuwi Mas Uncek. Iya, Lan ko keparenge Pak Haryanto kuwi ya isih sedulur karo Mas Wahid ya bakal paring dawuh engko dicaosi wektu ya, Mak. Ning gandeng iki Jaten kuwi ya duwe sinden sing kondang kaunang-unang, dasare ya ngasta dadi dosen, telah banyak menelurkan generasi waranggana ngluwentah karo para sinden-sinden junior ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Oh kaya ngono kuwi. Ibune Sanggar Madangkara. Iya, lek Mbak Tutik ibune Jim Setan Priprayangan. Malah muni sing ora-ora. Bu Kesi ayo matur sik. Wah jan iki marem tenan iki Bu Kesi, Bu Kesi. Besok 3:30 ngono bubar. Bar kuwi wis mulih teko omah sik peteng Bu Kesi. Ayo. Ae biar ngopo-ngopo ngono wis ra apa-apa. Ayo ngono kuwi. Ayo. Inggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, dalu niki kula seneng banget Pak Dalang. Atase kula niku wong namung tiang lor kalen mriku lho. Kok ditimbali wonten ing tangga piyambak. Dalemipun Bapak Wahid Sidik Kriswanto. Nggih. Ingkang dalu niki tasyakuran nyukuri nikmatipun Gusti Allah. Sampun dipun paringi putra ingkang cantik naminipun Adik Lembayung Larasati. Sampeyan prisa ora maknane kata lembayung? Ah, sumpah ora ngerti tenan aku. Lho, sampean ndak tahu nonton film toh? Iya tahu, ning lek godhong lembayung eruh aku. Lek arti katane lembayung iki urung dong. Lho, sampean kulunane ndelok film BF masalahe. Kuwi produksi saka Pak Bambang Haryanto. Mula udu kok film porno ya udu. Pak Bambang. Google enek kuwi. Ya ngono kuwi. BF niku judulipun jenenge Batman Forever Pak Dalang. Jangan salah menafsirkan. Oh alah, Batman toh. Oh iya. Dados jan kula wau mireng asmanipun putrane Mas Wahid naminipun Lembayung niku ati kula mak grek kados enten power semangat ingkang luar biasa ingkang medal saking asma Lembayung. Lembayung menika lek tegesipun pembiasan cahaya. Nggih to? Yen sore awake dhewe niku srengengene arep angslup ngoten nika to, kan cahayane manca warna jingga. Lah niku mula enek cerita film Lembayung Jingga. Lah niku artinipun pembiasan cahaya lan Larasati. Laras menika sampun ngarani kados dening gamelan menika laras runtut. Laras niku tegesipun penak mirasa. Endah. Ati menika sampun ngarani inggih menika ingkang manggon sakjroning kalbu. Dados lembayung menika menawi kula wastani cahaya ingkang ambabar marang kaendahan sing ndadekake keluarganipun Bapak Wahid tembenipun ayem tentrem minangka putri ingkang nyambung sejarah keluarga. Wah, pinter. Dosen ya, Mak. Mulai kaya ngono kuwi iso menerjemahkan tembung lembayung. Cahaya berarti ya, Bu ya? Nggih, biasan cahaya. Berarti ya Pak Wahid ya pinter len jenenge putrane. Kaya Mbah Sukron ya pinter jenenge anake, Cahya Kuntadi. Lho. Artinya Cahya ki sorot, Kunta ki gaman, Adi ki linuwih. Mula gaman kuwi sumorot tur linuwih. Ora aneh ramu kal saka landhepe anakmu nganti 4 lho kaya ngono. Padha kuwi nggih. Lah iya to. Matur nuwun karo simbahe genduk lembayung Pak Suhardi kuwi karo Bu Ice. Wah kaya ngono meriahe Bu Kesi ya. Inggih, matur nuwun Mbah Hardi, Bu Ice. Dalu niki kula lan bojo kula Mas Cahya Kuntadi sak rombongan Madangkara sampun panjenengan percaya nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nderek nedonga mugi-mugi keluarganipun Bapak Wahid tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sukses usahanipun, lancar rezekinipun. Amin. Dene genduk lembayung dadosa putri ingkang solehah tembenipun. Amin ya rabbal alamin.
Tandha tresna arepe nyaosi tembang apa Bu Kesi? Kula badhe ngaturaken tembang Mawar Kuning minangka doa untuk adik Lembayung. Wah, iya. Luar biasa. Bawanipun bawani Asmarandana Semarangan. Oke, siap. Diaturake marang sedaya para lenggah, para pepunden, para kiai alim ulama, Mbah Eko sing kepareng nglantarake donga sore mau. Iya, Coba Asmarandana Semarangan. Ya. Aja Tembang menika ugi kula aturaken dumateng dulur-dulur kula mung Srawung RW 23 ya yang tidak pernah lelah untuk ya kuwi melu ngibarake budaya lan uga tradisine wong Jawa lumantar suran. Ha iya sing nyatane pendak bengi lembur anggene kepengin mujudake apa kang dadi idam-idamane wong kampung wayang ya Mak. Sedaya kemawon sugeng laras. Ketoke kono wis rampung ketoke acarane ning. Pun rampung to? Ah, pun rampung. Ha iya wis do mlumpuk nang kene kok, Pak. Lajeng Bu. Sandang kelawan pangan yaiku bener sing dingendikake karo Bu Kesi ya kekudangane marang genduk Lembayung menjadi mawar kuning ya mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Muga-muga genduk Lembayung menjadi anak yang bisa mengharumkan dan menjadi tonggak keluarga Pak Wahid ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Sik rene sik, jumeneng sik. Ayo kene. Ayo, urung nyambut gawe wis entuk dhuwit Mas Muncek ayo. Kene, ayo. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Berkah barokah. Nggih. Oh jenenge rejeki niku mboten kepliyo. Ora ngopo-ngopo lungguh ya entuk rejeki. Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri.
Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan njaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean katanya gelem apa ora? Purun. Lah iya padha wae ngono ya. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Minggah mriki. Mang Junjung Pak Ariyanto. Nah nggih. Enteng apa niku? Matur nuwun. Ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Kaya piala bergilir. Terus diangkat ngeten deh. Nggih, kuwi kaya. Nggih, sembah nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah nggih, Pak Haryanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampil lah napa lho? Masalah. Genku kene. Pripun? Ndek iki nang Nun Sewu, nang daerah Pati. Nggih. Enten wong sing wis duwe anak, monggo uripe jane ya kecukupan. Ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Ngono Nun Sewu. Teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. Pati. Pati Karanganyar mboten kok. Niku kan kahanan wilayah mriko. Mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Umpamane kula nampa det 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titaing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana kluwane kiambak-kiambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki modal sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apa pun kulino krungu cebol opnam ngoten lho. Ora enak ya malah kabeh ya. Ayo. Bayangke gek setugel stroke. Aku ya ya ae. Terus sampean lek ngendi-endi ngirit tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, pripun to? Diadai tas lebokne bagasi, rampung wisan. Pak, kula niku wong paula to, Pak. Lah iya kan ngirit, ayo. Nggih ngirit, ngirene bayare genep kok bayar tiket tok. Oh iya, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep padha. Oh iya, ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Nah, arep tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? Kali sinden mawon, mengen kula malah klera-kleru, malah cilaka. Mongko mau Pak Haryanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu Kanca Tani. Gandeng sinembang sinden, berarti duwite dikekne sinden. Dikeke sik. Sinten no sing ngaturke kok? Lah sinden sementen kathahe lho, jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki itu piro? 200 dumpung 6 lho, Pak. Lho, sing nembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha mang pilih dhewe mung sing nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh, nyuwun sing kidul kiambak. Kidul dhewe ndi? Mriko no. Mriko, ditakoni kidul rene. kiambak mriko. Ayo rene. Nggih, amit nggih, Pak nggih. Ah, nggih. Ditari sik. Amit. Ditari sik. Ditari rabi. Karo rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Bayuh. Ya aku terima-terima sing kedua, ayo. Takoni neh iki. Mbak, niki enten 100, kanca tani kersa? Mbah. Hah? Anu niki enten dit 100, kanca tani kersa? Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok di dalang kok bisu dalang bisu. Sinden kok bisu lho. Lha kok nyindane terus pripun lho? Lho nyinden ya biasa, tetep biasa. Lha kok bisu Oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng lho. Wis ta pokoke kok sahur ya iku iso kuwi kok siswi. Ayo ta. AI. Apa kuwi? Hah?
Kok ngene iki apa? Kanca tani. Oh, macul. Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Heeh. Dijawab ya, jawab ya. Abandek, Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong beda. Isone dideplok, deplok. Anu, lesung niku lho, Pak, lesung niku diketen ngene ngono apa? Lagi deplok to niku. Ha iya. Iki deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah. Ya, kok baba? kanca macul gak iso. Isone? Baba, Allah. Oh ya, Pak. Iya, Wedi karo ula. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Ula. Oh, kok samar dicokot. Sokot. Samar cokot ula. Cek. Dalam Awakmu yo duwe ula. mboten. Mosok ra ketang anu ra duwe. Mboten. Hah, cilik-cilikan ra duwe. Cacing. Ayo, heeh. Sing ketiga njajal takoni. Wah. Lah iya to. Sindene Pak Yoyo iki seneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100 kanca tani saged. 100 kuwi. Heeh. Aku nek 100 semua, aku nek 72.500 gelem. Lho. Kono mau 500, ya ra 500 semoh. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72,5. Heeh. Nek 72,5 aku gelem. Cetok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh, alah. Kudune lak akeh 100 to, Cek. Mulakno dalang iso munggah haji. Kowe rene yepuk wayang kowe. Aku rene ngumpani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Senamu lho. Lah, sindane siji bisu, siji ra mudeng dhuwit. Pabele. Ra gelem kuwi. Mboten purun. Bener puron kula 72.500 gelem aku. Jujulno aku ya ora ra- dijujul. Kuwi pas 72.500. Bayuh. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong yo iso nembang kok kuwi. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh, nggih. Nek nggih boten penak lho. Penak, penak Masa- aku. Aku umur lek omah-omah 20 tahun penak banget kok. Ayo ndang. Tegese penak anggene nata keluarga ngono lho. Ayo nggih. Duh. Nggih. Bu, nyuwun sewu, Ibu. Alah dalem Mas Uncet. Niki wonten arta 1 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 niku kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sakmene iki ya aku ya ora jalan lho, Mas. Cek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge sprit. Boyok, Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho Wong sugih wae dosen. Heeh. 100 wae nggo apa? Adus wae nggo Coca-Cola. Heeh. Raup sprit. Heeh. Lek cawi ngangge ale-ale. Gilane. Iki pra dirubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae Mbak. Niki mboten kersa. Mbak Triastuti. Wah, Mbak Tuti. Mbak. Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. Oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembango kanca tani ra gelem biacok ngono lho ya. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Ayo. Nyoh, dit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora pira-pira- gelem bacok ayo. Aku pira-pira gelem. Wah. Gelem iki- to, Dek? Gelem, Pak. Wong biasane entuke gur selawe Dek ya. Wes. Bathi 75. Sampeyan ngapusi aku lho. Ngapusi Sampeyan pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? ketoke korupsi rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira duwe. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng gua apa to kacur mbok kene. Kacu iki nggo lap. Lap apa? Bar kaya ale-ale mau lho. Keringet ora. Keringet lagi. Ayo, Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, mami. Hah?
Ayo. Oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi kanca tani ya. Tambahi ya. 2,5 apa-apa. Ndak apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten 2,5 melih mboten ta, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Ayo. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe. Tambah 2,5. Dadi ki engko nang Iya. perapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2,5. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2,5 karo 2,5. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah apa-apa. Ayo Tik, dipinangani Tik. Ayo coba kaya apa? Jumeneng ini Tik, sebelah kene Tik. Nah, Sebelah Pak Arianto. napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Nggih kidul. Ayo coba kaya apa? Nggih, tak mundur. Didulek riyen to niki nah. Cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Ya Tik diaturake kanca tani pamundhute Pak Haryanto. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya? Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek rono, etek rene ngono. Monggo diaturaken kanca tani. Nggih, Monggo. leres.